Nuwun para rawuh kakung saha putri ingkang tansah kinurmatan. Dene wedal ing dalu sapunika kala panjenengan sami saged pinanggih malih. Kalian paguyuban seni kuda Panglangen Turangga Jati. Ingkang manggen wonten ing paket B Desa Gelora. Pimpinan Bapak Langgeng Suwito. Kene ing dalu sapunika kula sareng badhe taos panglipur dumateng panjenengan sedaya. Inipun badhe hajat Bapak Langgeng Suwito sakeluarga. Paguyuban seni kuda Panglangen Turangga Jati ing wekdal dalu sapunika gadhah yang menika suroan. Mugi-mugi kemawon paguyuban seni kuda Panglangen Turangga Jati tansah mangya rahayu lujeng kalis ing sambikala tinebina saking Dodo Rencana lan dinampang nanggenipun pados pasepa jiwa selamat donya selamat akhirate. Para bapak saha para ibu ingkang tansah lomboti mbok bilih ing mangke anggen wacas panglipur wonten ngarsa panjenengan dawa wonten kawuranipun saestu kula salupungan saking keluarga besar Langen Turangga Jati nyuwun agung sih samudra pansami. Dene para paraga ingkang badhe angel kewajiban ing dalu punika kendhane medal sapunika dipun astokanipun Bapak Langgeng Suwito. Punang dipun asta panjenengan Bapak Parti. Gonge medal sapunika dipun astokanipun Bapak Jati. Demung dipun astokanipun Bapak Nuryanto ugi Bapak Wahyono. Saron dipun astokanipun Bapak Samsi ugi panjenengan Bapak Lasno. Kenong medal sapunika dipun astokanipun Bapak Bejo. Warang gono ing dalu menika panjenengan Ibu Sumasi. Ugi panjenengan Ibu Tanti Pinanti. Ugi makin kabeyantu panjenengan Ibu Mani. Perlengkapan ing dalu menika menika panjenengan Bapak Sutresno. Gambuh ing dalu menika nggih panjenengan Bapak Tumiran. Ugi panjenengan Bapak Suhar. Ugi panjenengan Mbah Eko. Lan mungke kabeyantu dene para kadang seni ingkang rawuh ing dalu mangke boten kita sebutaken satu persatu namun boten ngirangi rasa hormat kami dari rombongan Langen Turangga Jati. Para bapak saha para ibu bahwa paguyuban seni kuda Panglangen Turangga Jati yaitu di bawah naungan paguyuban Setya Budaya Rokan ini Ketua Umum yaitu Bapak Parlaunan. Bapak Ibu ingkang tansah hormati, salam penghormatan yang kami tujukan kepada segenap sedulur seni yang hadir pada malam hari ini. Terutama salam kami dari rombongan Turangga Jati. Kami tujukan kepada grup Kuda Turangga Putra Bali Jaya 37 pimpinan Bapak Samsir. Alhamdulillah dan rombongan sudah hadir. Juga rombongan seni kuda Turangga Hulung yang berada di Muluk dan rombongan pimpinan Bapak Konari. Alhamdulillah sudah hadir. Dan juga paguyuban seni kuda Gedruk Putri Kencana yaitu di Kampung Harapan. Yaitu pimpinan Bapak Anto uti Mas Fajar. Alhamdulillah medal sapunika disambut dugi. Ugi paguyuban Sekar Budaya Simpang Kanan pimpinan Bapak Suwandi dan Bapak Nuryanto. Alhamdulillah dan rombongan sudah hadir. Dan tentunya masih banyak rombongan yang hadir pada malam hari ini, terutama dari Sukatani yaitu Mobil Lestari.
alhamdulillah Bapak Rudi dan rombongan sudah hadir. Monggo Pak Rudi, mriki Pak Rudi. Dan juga Pak Gubernur Seniku dari Pak Putro Pandowo yang ada di Brumnas. Alhamdulillah Mas Ranko dan rombongan sudah hadir. Tentunya rombongan yang hadir pada malam hari ini yang tidak kita sebutkan satu persatu mohon maaf, namun tidak mengurangi rasa hormat kami. Para bapak, para ibu, bahwa pada malam hari ini kesenian Kudake Pangangen Turangga Jati kolaborasi kalian Padukan Seni Kudake Pangangen Turangga Putra 37 Badijaya pimpinan Bapak Saksir. Ugi kolaborasi Paguyuban Seni Kudake Pangangen Sekar Budaya yang berada di Simpan Kanan pimpinan Bapak Dandi dan Bapak Priyanto. Mugi-mugi kemawon pementasan yang dalu mangke tansah manggi ora wilujeng kalih sambil kala tinebihna saking Buddha rencana. Sepindah meneh mbok pilih kacaos panglipur wonten kewanipun saestu kula nyuwun agung saking mutra bangsami. Lan sumangga sugeng amirsani Paguyuban Seni Kudake Pangangen Turangga Jati badhe kawitan nuwun. Kok kaya cewek ngono.